Pinangka atur pambuka Sendi soreng langan krida irama makarya Yati ngaluribu daya saindenge nuswan tara sinuyudan tumrap warga lipo sedaya sami samekta amri resep kamir sadi Patih Raga Mecaut. Oh ijis Kanjeng Dipati siagake prajuritmu Patih tata barisane. Oh ijih Kanjeng Dipati ijih Kadek aja lali Gagak Rimang Syapih Nitih Turangga wajuh kabeh ijih darah aja lekaiki
wis gak boleh. Mingkar mingkuring ukara akarana karanan margi si kawengkuras mining kita sinupa sinu kalto makar tamco pagar tindih ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawi agama ageming aji Pacaun lerene leudut wis tuwa klampas kampus wis tuwa bagus yo bene pancen yo ngene iki
Katon bagus. Oh cih mati cih. Didiske. Patih Raga Metaun sira ndak utus ditung prajurit isih gelem apa ora Bekasi 1 2 3 4 5 12 1 tambah 3 kurangi mie ayam piye nih hitunge kleru pidana iji ampun Gusti ampun menika pun cocok Paino Aidi Yanto Edi mbah kuwi wah sik kancaku dhisik kae tukang anu kae tukang mendem sapa kuwi sapa ya sik piring gene anto 100 700 800 jumlah ono 350
punika Gusti punika sampun pun jangkep tenan estu ini Sembrono kurang siji baleni tergilas kabeh inci punika sinten rumiyin nek mboten Rangga Mentaun tak jajal siji-siji was Patih Rangga Mentaun Bakati ije punika aduh malah areng kalinan iki mriki wala aduh kodhok kalung kupat boyok sing ra kuat Sri pakade gagak limang toke ayo jeng dipati nitih Rangga
iki dadi kucing sing bakok. Mriki dengki mriki legah lagi sekeca legah. Wih, lupa tae wak jan. Mriki sebet. Kula sebet rumiyin. Je. Kersane anget. Je mriki. Je. Jagalah. Duh Gusti tulung. Opo Gusti kula ingkang suara aduh kupingku Gusti enggal ngerao piye pawartane punika Gusti wonten nawala ingkang kula tampi punika nawala dipun waas dadi pati ya. Kuping kula jedhe mati. Otak tambani. Prajurit. Para prajurit. Para prajurit lan para soreng. Tahun mentahun Injis alon-alon jeng dipati waduh punika srit rungokno layang saka Sunan Hadi Sutawijaya. Laraping ponang kintaka atur marang Yai Penangsang Dipati Jipang Panolan tetunung satriya kang jentara kala ing rap pilih tanding yen prang pupuh adil mring kawulanira gedhe apa dening cilik prajurit soreng rungokno sabanjure isi layang saka Sultan Hadi Sutawijaya. Mung setitik cacat ira. Sabar Jogja Pati sabar biyen. Lera kampung
Aja amung aneng susuh para enggal dan metuwa tak enteni ing kulon Bengawan Sultan Adiwi Jaya Sutawijaya rene yo maju sewu rapang loncat Padha munggah ana ing Gunung Danaraja. Gagak rimang lebokke